Ya wis yen pancen kuwi dadi niat ora teges aku iki golek siswa apa dene aku nyebarake pengaruh marang sapa wae karep padha melu marang aku babar pisan ora kuwi saka kerentekmu dhewe Abimanyu nuninggi menika saking niat kula piyambak semanten ugi kula penemban kula iki badhe nderek wonten pundi-pundi kula nderek paduka penemban wong nyatanipun kula nggih mboten saged pisah kali ndara kula mangkono Petro inggih ya kowe ngerti pawitane wong melu ngertos apa pawitane wong melu sekedhik anggenipun nindakaken sekedhik kabejanipun kathah rekaosipun gampangane sithik mangane ning akeh gaweane niku oh ya syukur yen to wis tok lambari kaya mengkono tegese kuwi ora bakal ndak aku yen to wis wanci-wanci keluwen wetengmu oh mboten kula pun kulino luwe kok urip kula niku dadi kere selawase kok pun bab perkara luwe kula lakoni ya bakune yen kowe melu kudu ana undak-undakane yen mung waton melu terus ora mundak apa-apa ya luwung mudhar wae oh nggih nggih bakene kula mangsinaoni ngoten mawon kula pun nderek wis kula didhawuhi napa-napa wis manut wis bakune wong melu ki kudu sregep oh nggih kula nggih sregep kula nggih sregep kula menawi tilem nggih mboten ate kok dangu nggih sedalu niku nggih punjula 6 jam oh ngono nggih dadi ngawula netra nggih ning kula nek dawuh napa-napa siap bakene kula tiyang entengan kok penemban oh iya ya wis yen pancen mengkono mara diagetutna sak alaku jantaraku dumawahing Prabu Baladewa manungku awit kena pengabaran ingkang ndak ora ndak uningani nganti kaya kontaladon nanging nyatane aku tumiba ana pengarepane ana pendhita ing pengarepanku penemban ngaturake penuwun dene sira penemban nampani marang tibaku iki penemban ya iki ana Narendra ingkang tiba kaya mateng sira iku sapa aku Narendra matur Prabu Baladewa Prabu Baladewa iya Paduka kuwi sapa penemban aku Begawan Lintang Trenggono Begawan Lintang Trenggono kepara nyata lho Abimanyu iki inggih wa Prabu sungkem kula punya wis tak tampa wah Petro iya wong edan kowe ya melu bentaramu temu-temu katut kula ngene kae ya wis syukur Abimanyu kok ana kene inggih wa Prabu awit kula ngupati dhateng pepunden kula Pandhawa anggenipun murca saking negari Ngamarta semono uga aku nggih Abimanyu pon saka Mandura Prapta Praja Ngamarta wigati nak yen nangke apa pancen kepara nyata yen to para Pandhawa kuwi murca sing tanpa pewoyan awit iki ana bareng lakon sak mursaning pepundenmu Pandhawa pepunden Ndrawati ya wakmu Kresna murca saka Praja Ndrawati nganti dadekake bingung atiku penemban kepiye Prabu Baladewa aku njaluk tulung padhang kala lakon kowe iki awit nalika aku bakal nganti anak-anakku para pranan Pandhawa kabeh ngupadi ana ngendi papan dene kadangku Pandhawa apa dene kadangku Yai Kresna Praja Ngamarta ketekan parang muka ya kuwi wong Astina kang wis nganti pendhita Begawan Mayadewa dheweke niat bakal jebol beteng Ngamarta lan ngrebut panguwasa Praja Ngamarta saka tangane para Pandhawa dupeh Pandhawa lagi lunga sing tanpa pepoyan nganti dadi Bandayuda aku ketaman pengabaran saka Satriya Bagus manut pengabaran jenenge Kusumadewa semerpet panonmu nganti Lakurada siraku tiba ning pangarepanmu penemban oh dadi wektu dina iki para Kurawa bakal mbedah Praja Ngamarta mateni para Pandhawa ingkang dibiyantu Pendhita Begawan Mayadewa kepara nyata penemban ya wis lamun mengkono sing dadi kahanan sing sak nyatane para ayo aku
aku kepengin lumawat marang Praja Ngastina. Awit aku duwe patembaya pendhita kuwi mau bakal tak elingake ing ngatasé sipating pendhita kok bakal gendak sikara marang sak pepadane titah kuwi padha karo sing lar saka sumpahing pendhita. Ora jenenge aku bakal gawe dak-dak ning pasulayang syukur bagi Prabu Duryudana gelem tak elingake ngambah marang margane bener. Ayo Prabu Baladewa enggal tutla sak alaku jantraku aku bakal nyedhaki Praja Ngastina. Ayo tak dereke meneh, Pak. Yen mangkono bener apa ingkang dawuh ingkang dumeling ana ing talinganku nalika semana ana satriya ingkang bakal cinoba dening Gusti Kang Nyipta jagat. Yen to satriya iki bisa lulus saka pajoban uga bakal nampa kanugrahan saka Gusti Kang Hanggelar jagat. Mula aku bakal nyedhaki Praja Ngastina. Mbok menawa kono ana bab kang nyolowadi, aku ingkang bakal nyelametake apa yang bakal dumadi marang Praja Ngastina bakal tak delok dina iki. Karep ben ora kawistara nggonku lumaku aku bakal matak aji paling munang. Bimayu wonten dawuh Prabu sasat ora tak kedhepke mripabu urung mangsaku aku ya mung tuturi marang tindak ing Begawan Lintang Trenggana ning lah kok malah ilang saka Pandulu urung mangsaku Begawan Lintang Trenggana lakune ya ora pati banter ning apa pancen awake dhewe iki ora bisa nguningani kula piyambak inggih ngumun dhateng lampahan menika Prabu kamangka inggih boten tebih anggenipun melapati dhateng lampahipun Begawan Lintang Trenggana kae mau rasanane bakal nyedhaki Praja Ngastina. Ayo nyedhak Praja Ngastina monggo kula dherekaken Prabu. Enjing Bidagumara saking jroning praja gunging kang bala koswa Prabu sananira lir surya wedalira arasa madangi jagat momo paning sapu saing ukir mertata ang sumirat rasarating surya nambah mega lan gunung gurmadeg nagri Ngastina.
Begawan Mayadewa ingkang wis bali marang Praja Ngastina piye pawartane nggonmu saguh ngudi marang patining para Pandhawa wis entuk kasil Begawan Mayadewa nun inggih Prabu Duryudana awit pangestu maduka Prabu Duryudana kula sampun kelampahan ngerangket para Pandhawa inggih awit saking pengabaranipun anak kula pun Mayawati ndawahaken Jalasutra ing mangke para Pandhawa sampun lumebet ing Jalasutra winadan kantong karumba keparenga kula aturaken dhateng Mas Prabu Duryudana menika kantong karumba ingkang wonten kalebetipun jangkep para Pandhawa gangsal ingkang sampun kamtaka awit wonten lebeting kantong karumba menika wonten angin ingkang mawa wisa paramila para Pandhawa saged nguningani Prabu Duryudana menika wonten pundi wah kelakon aku bakal mlengket Praja Ngamarta sing tanpa Bratayuda paman wah inggih waduh tetela sampun trep menawi pun Mayawati saha Kusumadewa menika dados atma mantu Ngastina awit sampun ketingal lelabuhanipun sinuwun ya kang mangkono Begawan Mayadewa aku ora kabotan ya kuwi ngepek mantu Mayawati lan Kusumadewa besok blethek ing surya Mayawati bakal tak dawuhake kelawan anakku Lesmana Mandrakumara Kusumadewa bakal tak dawuhake kelawan anakku Lesmanawati waduh ngaturaken panuwun Sang Prabu dene badhe kasempatan sedyanipun anak kula kekalih nanging luwih dhisik mara gagenggal sawangan aku bakal ngobong para Pandhawa alun-alun paman singune wonten dawuh perintahno kabeh para kadang Kurawa kinen padha nggawa glondhong pengarang ana alun-alun wigati ngobong Pandhawa sedika sinten